mau karawan karo abai kirun cik pareng lenggah ora iki. Abai kirun ijek nang kene ra. Bah, rini yo bah. Ewang-ewang anu aku bah. Nek pancen kowe welas karo aku kene. Ya cah, sepati sik cah. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yes. Alhamdulillah. Ketengah leh rono, Bah. Golek ndai sinden to? Aku haram petuk sinden. Haram. Mula aku ngedo. Jaga jarak. Jaga jarak. Weh, protokol kesehatan. Heeh, iki. Pokoke khususe Covid ki nek urung rampung Mas Petro. Ki mesti sukses kabeh. Oh, urung rampung kok sukses kabeh ki? Sukses nggon kabeh sukses. Gak enek wong meteng ki. Nang omah barang jaga jarak. Karo, oh iya ya. Karo sing wedok barang e arep maju no, jaga jarak. Oh iya. Malah ngisor ki dituki masker. Masker kon yang kono ron. Lah te kono kuwi lho cah wedok-wedok ben wulan rak maskeran. Kuwi dudu masker ya. Wong rupane padha lho. Wong tanggoku tuku ya kleru kuwi kok sing ditemplekne cangkeme. Kuwi Pampers. Karepe iki tuku masker dikongkon putune cek CSD. Tukokno masker lah kok ditukokne nggae wong wedok kuwi. Dituki tali dhewe malah kandel, malah kuwi Corona ora maju. Rawani nyedak kok. Nah iya. Aku ngangen-ngangen ndang diceluk, aku ndang diceluk. Bah. Aku ngangen-ngangen ndang mok kon rene ngene iki lah. Sampean mulai goro-goro meng aku wis kudu maju e. Ora to sik to, aku ngat takon. Kabene nek surah nak wayangan. Heeh. Lah kok iki ora? Gagrak kerenek kok. Oh. Wong dhe'e nunut-nunut kementerian ngono kok. Elok aku kok. Piye? Mula aku kira aku kudu maju e kira ndang diceluk paling ora aku kok ora melok bayaran. Akate ora. Sing ngomong sapa bayaran? Ora iso wong kowe bengi ki tanggapan kok. Tanggapan apa? Ah ora iso, ketoke ulang tahun nek ora enek duwee mesti kongkonan wong kowe. Kono mayang cah mergo ki kementerian ya mok nyangi dhewe. Aku sapal aku ngono kuwi kok. Kuwi batine apa karo kelakonmu ra iso ngono mula aku ki engko ra ketang piye ke kudu nyediani. Nang ndi emeng sing wedok meng kok ndelik. Aku wis kadung kebelet ra tanggapan kok. Ora to, Bah. Kono ki jare kowe ya wis wayangan. Piye to? Wayangan ning ya wis ya wayangan ya tak ubah tabine dhewe ra nek sing nabuhi ngono. Lah iya nek pancen wayangan mbok ya aku mbok celuk mbok kon mayane kono ya. Ah biasane ya ngono ae lho. Apa dikira nek aku ora gelem? Iki protokol kesehatan sing diundang ki wong sing sehat-sehat. Apa aku wong duwe penyakit? Lah wae dhewe penyakite kan ra gableg duwe kuwi. Ngono kok. Iya ya. Paling ora aku sing ora duwe dhuwit to Kang kok. Wayangan yo ngenteni larane Covid kuwi lho. Oh iya ya. Jane candi to. Wes. Kok kopat Covid kopat. Kopat kapit to. Wes. Aku jangkir merdayo nang gone wong kon iso sik. Mas cuci tangan dulu. Ha biasane wong nek cuci tangan ki rak dikon mangan. Iki kon iso tok ra wae gagelakan iki karepe piye aku ngono kok isah-isuh ae. Isuh ora ya kudu mangan kok isuh kok ra mangan aku ngono.
Lah iya pancen yo umume lagi ngono to, Pak. Ya wis pokoke manut karo. Yalah wis to awake dhewe iki wis ayo manut karo program pemerintah. Awake dhewe iki golek waras. Terus sing jaga niku sing nglakoni kan wong sak donya. Iya, ora mung awake dhewe to. Wah, ngono lho. Kula nyawang nek nggon wayang ngono kan Mas Kangko, Mas Yoyok bareng yo virtual. Virtual iya. Sampean yo virtual. Bareng ngrasakne ludruk karo toprak. Iya. Piye kabare ludruk karo ketoprak piye? Arep virtual ra iso, arep pirwiji ra iso. Dadi ya kur plunga, plungu nasib yoga aku iki lho. Putu-putu kuwi bendina mangan dilepeh, Kang. Ya kok dilepeh? Jadi ketutan wedi karo lemah. Lho. Kok ketutan wedi karo lemah iki sebabe? Aku ado lemah iki. Sing dipangan iki. Sing dipangan iki ra mengandung lemah kabeh. Ora urus kok, biyen ra gablek kok. Lah tuku-tuku dhewe ya tak dol ngono. Ayo sapa nek pengen anu nang nggonku kono. Rasa do susah. Iya. Mlumpuk nggonku, rumangsane apa ora iso nyembadani apa. Ayo mlumpuk kabeh nang ngene kirun. Ayo dualang, terus sapa sinden, penabuh, ketoprak, ludruk mlumpuk ning kono. Terus ngopo? Ya susah bareng. Ayo bareng-bareng susah kok. Nangis bareng ngono to. Wis ora usah. Nek ngene iki anu ya kan. Aku kelingan benan ta ngendika mau. Nuwun sewu lho nuwun. Kelingan Mbah Bono. Ya. Kelingan Mbah Darman, kelingan Pak Di Prawoto Geneng, Mbah Darmodigal, Mbah Nyono, dalang-dalang sepuh biyen. Sawahe ra ombo-ombo. Iya. Almarhum Kang Sakri ya, sawahe Tiron Gunung Sari Yombo. Kotak gamelan duwe kotak gamelan sawah ki diutamakan. Sawah Yombo. Lah panjenengan ra ya ngono. Aku tau ngitung karo almarhum Yusri Yuwarni iki 58 sertifikat. Kuwi sampean ra roh le tuku lho. Nguri DPRD Karanganyar ke biyen sawah Yombo urung Sragen. Jebul mbah-mbah biyen ki dalang iku kudu duwe sawah ombo. Mergo nek sepi paling ora wis duwe beras dhisik. Nek duwe tegalan tanduri telo jagung, nek koncone mara godhokne telo godhokne jagung, artinya ayem. Mergo dalang ki netepi darma. Nggih, matur nuwun Pak Ustaz. Lha kuwi tenane ngono lha saiki. Nggih, nggih, nggih Pak Guru matur nuwun. Dene didoli, ditinggal didoli. Sing lanang kuwi rak yo nasibe sing tuku, pamane sing wedok mati sik lho kuwi. Ngono lho. Piye-piye badane ana pisan kas kok. Aku krungu ngomong kamu kok gak enak blas. Ane dalang ya to, sing putri rigen banget iso tuku lemah ombo. Sampai riasane laris terope luar biasa. Biyen dene saiki macet ki rak dudu karepe sing sedo. Kaya Mbah Marijan ke Karang Jati ke sawah sak ombone kaya ngono ke. Urung lemah. Tiba klentheng wis renek kabeh. Mergo ya klentheng melu ra iki. Ora enak. Mergo ya didoli salam nggo main. Ngono ku rak penyakite dhewe-dhewe. Lah dadi biyen ki pokoke dalang ki nduwe lemah, tegalan, duwe sawah, nggo cagak urip. Mergo digawe lockdown karo Gusti Allah ki nek dalang biyen wis ora gumun. Ora kaget ya, Pak. Ora kaget wong nek wayah apa ki sasi sura selo kaya rene wong wayangan paling ora 4 bulan ya gak mayang. Mergo ora ana wong digawe, kuwi dalang biyen ra kaget. Lah nek dalang saiki kira kaget ki kira-kira ora duwe sawah. Sing tuku sawah sing iso. Lah aku ki ora duwe sawah, aku ki duwe sawah ya iso kaget teh. Oh kena 16 nggon ora mbadok kok. Lah kadang-kadang ra kakean ngopeni sawah sing iso duwe nyawa. Prek. Ayo. Lah dalang saiki ra ngopeni sawah, ngopeni bang. Apa? Ngopeni bang. Bang apa? Ngopeni bang mobil sing kae rung lunas, mobil sing kae sing rung lunas, akhire kemrungsung. Mula ya wis disyukuri ya. Beda nek karo aku kuwi ora kaget.
aja main neng panggung neng tobong, main neng ludruk pindah-pindah kayak melok toprak pindah-pindah di lockdown Gusti Allah gue wis kulino nek rendeng kan nemulan tuh. Ah iya, lu sambate alah agek kuning sesore ke bali ijo meneh. Ku sambate kanca kowe, Kang. Seminggu ki ludruk ki ra main. Sing dipangan ki sebendino ki kulup dong kates, dong telo. Jengger ning nguri ki nuwun sewu, pluk ngono ki ijo. Sambate. Jengger, la wong kulup tok, dadi wis kulup disambelne tinggo lawuh sego dadi metune ya kaya sulak kae. Dadi pluk no ijo, jengger pluk ijo ndelalah malam Minggu. Jam 4 iki terang. Kuning iki sesuk. Tegese iki iso lawuh iso kuwi. Bareng jam 4 terang, jam 7 sore udan deres sambate ning pojokan iki. Ijo neh sesuk iki. Wis sambate seniman tobong biyen. Iya. Ya. Sekarek nglakone arep piye? Ya iki melok berduka cita. Ya. Salam hormat, selamat berjuang demi kesehatan. Ya. Bagi para medis seluruh Nusantara, ya, bahkan seluruh dunia. Berita yang saya ikuti terakhir tadi, Indonesia berduka 100 dokter meninggal karena COVID-19. Ya. Mau tadi iki tenaga medisnya, perawat, dokternya podo berguguran. Awak dhewe sing diparingi sehat ki aja ngersula, ojo podo nelongso, ayo patuh dengan protokol kesehatan. Ya. Cuci tangan, jaga jarak. Jane ora usah dikongkon jaga jarak, wis jaga jarak lho, Kang. Mbah-mbah biyen ki wong liya dadi sedulur, sedulur dadi wong liya. Ku wis kelakon. Contohnya ya kuwi mlumpuk sak meja. Kuwi mongko sak omah. Wis gak omong-omongan nyekel HP dhewe-dhewe. Dadi ora omong-omongan cekep piye? Lah nyekel HP dhewe-dhewe wis ora omong-omongan sing dijak omong malah wong liya kono karo guyang guyune. Heeh. Saiki ra akeh wong edan to. Ya. Sing edan kuwi saiki wis gak gelem omong. Ayo aku tau mlaku konggone Sragen sampai Ngawi kuwi. Petuk wong edan saiki sampean delok nuwun sewu wong sing lara wah pikire kuwi wis saiki ning dalan gek nek wong bengok biyen wong edan wo bengok ngamuk teng bengok saiki skur mlaku wae mergo sing edan dhewe iki nyawang sing waras kuwi saiki ya ning sorwit wis ya piye halo iya dadi sing edan iki lho lah kok malah dinggo kono to dhek mlaku wae. Dadi wis edan dhewe wong-wong saiki dadi sing waras iki saiki malah edan tenguk-tenguk dhewe iki lah. Ya ora ora. Ya bro ya. Sing edan tur noleh tur meneng mlaku. Parah wis. Iya. Omong-omongan karo anake ora sak omah kowe lho wis jagongan wis ora sing dijak omong rono. Iya. Apa-apa saiki mlebu HP. Ya, luar biasa. Ndang Mbah iki nggo anu nggo tombol kangen, Mbah. Jenengan nembang teng ta. Iki karben. Enak anggarane apa ora? Hah? Aku iki tak dolarang mumpung ngene iki. Iki ngene iki tak kandhani iki do golek urip dhewe-dhewe ya, Mbah. Wong kok baropo kae. Pak Jarot nanggap virtual 75. Terus tak tekokne yu ngono ki tanggapane pira to yo gek nek sing delok ning jero 75. Terus sapa kae? Sudah bengi ki 80. Luar biasa hujan. Cah golekno watu kirun iki cah. Kowe omong ning ndak yu pira, kowe ndang mok slip dhewe. Aku yo aja omong-omong kowe tak kei yo Run. Oh alah. Dah nembang ah. Wis ten koyo-koyo 72 taun lumayan ora enek kendune. Ujian gumun aku sak karo sampean iki Kang tenan kok. Aku wis widak dikmu umurku sitak 1 taun kok. Kencing manis wis nututi. Kowe kok gak tau lara-laramu ki dek kapan?
Aku mah kan lara kok. Alah nang Umnam Delik ora oleh kabar-kabar. Angga utane ora diomongi. Lara mbok ya lara. Roro aku. Ora mbok, lha aku ki Umnam mbok tiliki kowe dhewe ya ora nggawa apa-apa. Malah ngentek-entekke rotiku. Piye to? Oh alah. Aku tau nilihi Pak Pete. Almarhum Bapak Basuki ki lara ngene ngletak ngene. Aku karo almarhum Pak Bunder Pak Utamano. Wonge ya diimpus. Ya apa aku sesuk mulih paling-paling. Dang waras, Pak. Nggih. Iya dongamu. Do mangan apa urung? Urung ya, Pak. Cek luwe. Ku lho roti karo telur asin panganan gedang nang meja ono akeh. Bareng wis tak pangan karo kanca-kanca kuntek. Ndang ngalih aku nggae Cina sing digere. Lah kok nggae pasien sing nang ngandinge pendang ngale aku cinane digledhek diperiksa wingi nek bali timbang disini. Dagelan loro ya mesti golek perkara rumah. Lah iya. Sinden iki kuwi aku nyawangke mulu lho. Lah kuwi triplek iki biyen dijeluk triplek sak kuwi lemu. Bujiatun yo ketok lemu, Nur yo koyo ngono. Nggonku kuwi sampean keringan jubibit. Keringan? Jubibit Mas Pati. Iya. Yuparti jek urip. Yo ben ketemu. Wis urip Yuparti. Sing anu. Lah suminem kae jek ora? Mati. Oh yo wis. Suminem mati. Nek sing anu ki Warti. Heeh. Denge iki jere anake loro jere jere Susilo. Lah tak tiliki. Warti sindanku sing kareng dadi karo wis waras. Cuma denge yo ngomong niki dek wingi dadi geger. Enek opo? Mlebu ku nang kamar mandi ra piye-piye bareng metu ku nangis. Le sikilku gak iso mlaku ki piye? Aku pas stroke anake gupuh. Bareng dasteri dibukai celonone dalem rung tunjuk nyerimpet sikile. Kowe aja guyu sampean nglakoni lho kowe. Nek wis pikun tenan, mula sing ati-ati mayare katoke. Katoke iki rung diunjukne jek nyerimpet sikile. Dikisire setro. Mayare sing ngluwer nang kene. Lah iki katokmu rung mau unjuk. Aku ya muni ngono kuwi celana aku tak unjukne aku. Kok sikilku kaya kaja meneh kok kuwi. Wis to, wong wedok. Lah sampean wis 72 to. Ya. Ya muga-muga ae ora. Nek pikun ora ora piye? Nek pikun ngisin-ngisini wong tuwek lanang. Oh. Aku ndelik Pak Lik jenenge Pasiran Kidul. Mlebu kamar mandi nguyuh. Yo metu ngono ya kaya ora salah. Nah. Ngonoane iki ya jengongok rung dibalekne ngono modele yeah. Karo mlaku ku ya. Heeh. Ate kaya ulon nginguk ngene. nek pikun wong lanang tenan. Siap-siap apa Yu? Yu mantep. Iya. Yeah. Siap ngapa? Apa rek ora pikun kowe? Ora. Mangsa aku. Lah sing pikun malah kowe sik nek ngopo? Aku ora apa-apa, malah nek pikun nikmat kok ora roh duwe kok. Habis yo ben ora yo ben. Dupeni karepmu ora karepmu karep nglakoni ngono dadak. Wong lanang nek pikun wis tenan. Ndang bah, anu ora ketang apa anu bah, ndang. Lho iki pupung aku sregep-sregepe nembang. Lah iya nembang ngono lho. Tenan aku wis iki Pak Wabup wakil bupati ku rawuh. Ndang. Lah sing ngomong tamu aku lho. Lah mulane Pak Wabup rawuh iki sing minarake aku kang kaya ya Gusti Benowo. Aku malih dadi among tamu dobel tingku asing di omah mayang kok. Sing ngomong tamu aku lho ngaturi darahku iki berarti loro. Lah sik Gustine ra ijik to iki. Isik arep nang ndi? Hah? Wong kuwi nang ndi-ndi ya ora enak sing nampa. Gusti Benowo bareng saya sepuh saya wibowo saya ganteng. Iya. Mau tak maganti. Waduh Gusti anu modip aku. Ketok ngenomi enten apa rambutnya disemir matane wong kene iki wis putih kabeh kok disemir jerene nggih monggo Mbah napa nggih nggih sak kersane panjenengan wis monggo
aku jarap ora arep nyangoni kok wis sakarepmu lah wis. Aja ngono ta. Kowe kok ngedek-ngedeki kowe kok nek ra ngewehi tak enteni ngampe jam 12 awano aku ora mulih. Wis, kowe kok nyangoni apa aku neng kene seminggu. Kowe nek wong nek wong dadak kepile, lah pile nang omar ngopo? Neng kene madang, turu, klambi salin jupuk lho. Ono, apa ae tak nggo pokoke seneni yo ngeyel kok. Karek sing krasan dayuhe apa sing di omah. Ono. Napa kok ngono? Dene kono ora krasan ngalih aku nang kene. Di kanca kirun padha karo ngejak melarat. Mumpung pandemi kok kena nggo alasan kok. Ya ya. Mumpung ora enek apa-apa ngene iki tenan kena nggo alasan iki yo sak donya iki Kang sing delok streaming iki. Ya. Iki ra duwijo laras yo. Nyarne. Ya. Terus Degleng Channel yo nyarne. Delogok Channel. Delogok Channel nyarne kuwi. Heeh. Sing di anak ra trimo padahal dhek karo anak yo ra akur. Kamanto kuwi. Watih aku. Nyapa aku? Watih. Percaya semelas iki lho. Lah kok saiki karek 1.600 bongko cangkemmu aku ngono. Wong kok ngiris-ngiris wong ngalor ngidul kok putut saiki nggo ngene iki. Jengker enek wong diwawancara. Mbok raine dhewe iki ya saya ngono. Rono kuwi ngeplok dekne ngeplok wong adus. Wis ngalor ngidul nggo kamera. Lah pangane kok ngono kok ya. Maka mudhun iki pendapatane karek 1.600.000 mong sambat nang aku. Terus tak omongi ngeplok kok turut aku ngeplok piye ngono. Ngeplok kok wong sing dikarantina ka lho. Sisan kowe ndang ketularan aku. Tujune kok iki terakhir wis lan. Wis tak umbar wis. Ayo. Pokoke ditek-tekne nyapa yo keluarga dhewe. Nek iki pemirsa yang menonton ini juga dengan protokol kesehatan, jadi jaga jarak pakai masker. Yeah. Di gonco pengrawit maskeran kabeh. Mergo yo sira enak sing dipangan. Kenalasan. Biyen iki sing di masker iki sapi karo kebo. Biyen kebo karo sapi ora dimaskeri to Kang Jare. Di anu kaya bronjong ngene to. Heeh, bronjong ngene saiki malah wong. Malah dibrangus kabeh alhamdulillah. Yo, monggo. Amin. Niku barang napa anu Mas? Mas Suryanto. Iki Mas Suryanto to iki? Barang-barang Mas, barang-barang Mas. Heh. Sakarepku to. Nek ngerti laras kok dudu dagelan aku ndalang no. Wong dalang saiki ya ora ngerti laras sik. Akeh lho sing leng leng. Ngono kok ora roh aku. Wong suluan wayahe nyuro bali songo neh enek lho. Oh. Lho kok songo neh to kimeng jerene. Lah cangkemmu piye aku ya ngono kok. Leng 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 leng. Arek leng leng kadine kang leng leng. Leng sing delok leng matane kae. Ayam cemeng mubalnya putih. Simbok nganten mandheka sedelo. Delima putih kembange mandheka ya wong ayu teko teman gawe cuane ati godhong gedhang kumlawar ning jogan
kapan boyo rawo bedangan singo miruto tampar alit kinaryo cancangi sapi timbang ono tresno kulo au wo salah game Pak nggih kula aturke Mas Yanto wong Malang mergo monggo Cak Yanto ijo-ijo godong sawo godong sawo dompolan loro dadi wong urip aja nganti nglokro yen mengkukru mudak bunga plomo kembang jagung dono iwa oleng ya mas ya mati di kelor batrang wes kadung banjur di kapal yen nganti ling ya mas neng ati loro wos wayahe unine mano ya mas ya pateng kebruco golek ilmu nganti kepatok kaku sangu yen tuwo nuwun Pak. Wah, iki mau. Cek no. Ha iya yo. Ora anu ijo-ijo to. Pacul-cul jemblang. Nyongki-nyongki wakul-kul. Wakul wis yang sekene dadi sarapan. Wakul wis yang sekene dadi Cakiron, kui gundul-gundul pacul kui, kui pasemon utawa piwulang. Ha. Jlentrehke sisan. Jlentrehke. Gundul. Iki nek nerang iki kudu serius ya. Ha? Kudu serius. Lho, serius. Kok keterangannya piye ra ngono kok? Lah ya mesti. Mungkin ana anggarane dhewe. Lah iya ya nyok. Seminar kuwi ana amplope. Iki pokoknya tak reken duit terus. Mau aku dilokne pemirsa, dilokne sing nonton. Apa-apa kok diitung duit ya ben. Menjane ya sepi tenan kok. Wong sing ngrasani ya bodho ora gak apa-apa kok. Bodho ngempet kabeh kok. Iki kabeh diimpet karek laire sok kapan ngono. Yo, gundul-gundul pacul mau apa? Gundul-gundul pacul kuwi rak nuwun sewu gundul kuwi rak resik. Ngresiki sirah, ngresiki rambut. Nek cara wong ikram, wong munggah kaji, wong umroh kae tahalul. Tahalul. Bar tahalul, bar tawaf kae terus bar apa ki rukun wajib umroh lan haji kae terus digundul kamsarial, kamsarial. Gundul ngresiki bangsa Indonesia dina iki ayu padha resik lahir batine ngresiki secara pandemi ini ngresiki secara protokoler kesehatan gundul-gundul pacul gemblelingan aja padha sombong aja padha congkak apa meneh pemimpin sing nang dhuwur kudu didasari pengabdian tinggi pada negeri ini aja padha pating clumet sing dipaitu sapa mulai
Pak Karno sampai Pak Jokowi itulah putra terbaik bangsa Indonesia. Ku nek jek eker-ekerane leh bangun sok kapan. Ayo podo introspeksi mawas diri ngresiki pribadine dhewe-dhewe. Aja panemune ngeyel rumangsa bener dhewe, rumangsa iso dhewe. Indonesia tidak membutuhkan orang banyak ngomong tapi membutuhkan orang yang cepat kerja bersama masyarakat. Indonesia pasti bisa. Mergo pirang-pirang dino ki dalang ora mayang, ludruk ora main, malah bodoh ludrukan dewi-dewi ning Jakarta ting ceremot omongane. Rakyat pengen warak, pengen kehidupan normal lagi. Kok malah kae bodoh tekera normal. Aku nek omongin iki deg-degan. Ngapa deg-degan? Untungnya kok bisa ora kaya biyen ngomong klerune cekel. Saiki sing arep nyekel sapa? Sing penting ya kuwi ngresiki pribadine dhewe-dhewe karena kita aja nganti gemblelengan, aja nganti sombong hidup di dunia ini. Arek nyunggi wakul mau. Nyunggi wakul mergo nyunggi rezeki, nyunggi amanah. Amanahe Sabang sampai Merauke, Nusantara ini mulai pemimpin dan rakyat ini nyunggi amanah, nyunggi barokah Gusti Allah. Nyunggi wakul aja gemblelengan. Mengko nek wakule grip ya nek gemblelengan, nek rezekine kutah barokah ilang, padha mringis kabeh-kabeh, rezekine wutah sak ratan-ratan. Malah ora ngukup. Nek nyunggi wakul gemblelengan, wakul grip yang segane dadi sak ratan, rezekine ora ngukup. Supaya rezekine ngukup piye? Ayo syukuri, mawas diri, banyak istighfar, banyak sholawat, banyak ibadah kanggo njaluk sepuro marang Allah Taala. Insyaallah COVID-19 cepat minggat. Amin. Wah, kaya penting-penting aku. Ngene iki wis pone, tambah pirang menit? Sak karepmu wis tak umbar wis. Tak umbar iki mangsane kok yo mangsaku. Ngono. Wah, dikeki kebebasan kok. Ah iya, alhamdulillah ya muga-muga Kang. Ya. Sing mok tahlili mau. Heeh. Ya diparingi lepas parane padang dalane, diapura dosane, caket karo pengairane, diparingi swarga papane. Ya. Ki rayi ingkang rakil to? Ya, Darmadi. Mas Darmadi. Ya. Dadi iki nyewu ngiras ngicing, ya sewune Mas Darmadi, ya ulang taune Mas Mantep, ya penutupan sumsuman gregeten dalang ya, sing greget. Greget ora gregeten. Greget ki nek wis cair, nek rung cair di gregeten dalang. Sing guyu mesti yoyok karo kangkung. Aku yo, aku sok-sok ngrasane seniman ki yo guyu kekelen lho. Sing akon dadi ludruk lho yo sapa? Sing akon dadi yoga sapa? Jadi seniman itu kan pilihan to, Kang. Betul. 300 penduduk Indonesia. 300 juta, katakanlah 300 penduduk 300 juta penduduk Indonesia. Sing dipilih Gusti Allah dadi dalang ki pira? Sing dipilih dadi dagelan ki pira? Sing dipilih dadi sinden ki pira, yoga ki pira, ludruk ki pira? Jadi sing jenenge dalang, yoga, sinden, dagelan ku anugerah teko Allah Taala. Sekian banyak penduduk Indonesia jadi peredam situasi, jadi pengayem-ngayem, dadi ayem-ayem. Itulah kedudukan seniman mulia banget di mata Allah Subhanahu wa taala. Amin. Mergo dipilih sepisi teh kok unjuk rasa. Beri kesempatan pentas, aksi. Kasih peluang bagaimana kebijakan bareng diwehi peluang izin gak enek sing nanggap. Sing nanggap ya wedi. Sing nanggap ya wedi. Kono wong arep pengen noprake mbok nang arep omahe dhewe. Arep dalang yo ndang hahu hahu ngono. Ayo kabeh dirasakne. Pemerintah ki mikirke ini nanti sejengkal lagi Pak Mahfud MD, Bu Sri Mulyani menterine wis ngomong sejengkal lagi resesi. Resesi Durno, resesi Abioso. Kuwi sedangkan Indonesia itu nututi ada 14 negara yang sudah resesi. Amerika aja jatuh, belum Singapura aja jatuh.
Indonesia sih bertahan. Namun Indonesia tidak akan takut. Masalah pemerintahan, ketatanegaraan, resesi, kita sungguh bareng-bareng. Tapi wong Indonesia, khususnya wong Jawa, wong Nusantara, enggak ada lapar. Karena jagung urip, pari urip, nandur apa urip, warak, tetap warak. Tidak akan kehabisan, tidak akan kelaparan. Ora perlu wedi ya, Pak. Gak perlu wedi nih, nek perkara tanggapan sepi ayo dirasakne bareng dhisik. Ya. Sing mau paedo negara wis mumet lah kok kon mikirke dalang. Aku gelem unjuk rasa, dagelan numpuk unjuk rasa lho. Ngono. Lah terus sing arep nanggap ku lho sapa? Saiki ayo padha introspeksi. Nek rame nggo nyambut gawe, nek sepi ayo padha nggo mawas diri karo nggo ngaji. Ngono. Ya. Rampung. Ki ya mung pendapate kirun mak rungokne karemu ora karemu. Aku ya ora tambel mbember aklet ora tambel cewek. Ya. Ya, lagi anu gedhi anu Pak Kirun. Wis kono anu sinden-sinden sapa mbok perintah, perintahan. Kaya padatan dek urung pandemi kae. Ayo monggo. Bu Pujiatun. Aduh, menika wonten mbok Mbak Triplek wonten. Iki sing nonton ning YouTube iki ngenteni lho. Ngono. Sinden telu ka sapa to? Oh. Iki biasane apa melo campur sari Suparnada kae. Apa? Campur sari Suparnada. Ran melok campur sari super tetra monggo monggo kula yo mat-matane ya Kang Jan ya anu sinom sinom kalem kang opo kae sampeyan ngendikan kae nanonane kae gara dudu grandel nek sampeyan ngarani sakelak-kelake opo to kae sampeyan wi sinom slobok slobok ya. Saking Nur ye. Kuwi nang gon buku apa kuwi? Buku tembang. Kuwi jenenge Sinom Slobok. Monggo bener. Nek grandel adolaku utama tumrape wong tanah Jawi. Ki malah nggugake binake toprak kuno biyen. Lah iya. Kuwi nantura arjo saksowanmu. Neno neno. Ring bak mami tetel ole. Yo, ya Ton, maka. Ayo anu Mbak Nur ya, Mbak Nur sih. Aku pokoknya kang saiki untuk calangan dagel wayang sing asto sinten Pak Mantep, ngono Marep, Pak Nom, Kang Sukron. Saiki nek kon dagel sing nom-nom no wis kalah karo dagelan nom-nom kuwi. Saiki ning ndur panggung dagelan ana sing ngene-ngene. Ana sing jungkir wali. Wis gak karo-karan. Sinden pokoke diremuk karo dagelan. Lah aku ra mentolo ngono lho. Wis tuwek, saiki ya karek kasepuan ngene iki. Monggo Nur, monggo. Nggih, Pak. S2-ne wis kecekel to? Alhamdulillah sampun. Sampun. Undang S3. Amin. Nek barku ya bakul S ning dikono sawang. Monggo Bu Nur. Ya to nembang to. Bu Nur sik. Kowe wenang nang aku lho wis masrahne kaya mok nyangi dhewe ngono ki. Oh iya. Sampeyan merak kowe ndelok kowe sing anu ngono kok yo. Ya ya ya. Kono wis sakarmu. Anyar Kang kacamata. Kaca tingali anyar. Kaca tingal apa? Kowe anyar to. Tak sawang-sawang. Anyar raimu kuwi apa? Kuwi nek kacamata digableke ya iki kok anyar. Ora sing lawas ndi nang ndi manggone ngono lho. Kacane pecah hajur gelem piye? Lho, nang ijo ijo kuwi malah penak nek ngresiki langsung kok. Dinggo ngresiki langsung kena. Lah wong kanggo apa kok diulake ae. Lah kuwi to ono kacamatane bolong lali diresiki nganggo kacu kuwi dadak lho kena matane ngene. Kancaku kae wis noprak wis pensiun yo ngeyel njaluk paes dhewe. Pas pupuran wah lipenan alisan. Bareng wayahe nyelaki kacamatane rung dicepot lho. Lho kok notok apa iki? Kacamatane digambari. Yo, nggih moga.
aku iki dadi dagelan pokoke dalang sitok sing tak siriki. Sopo? Putut. Lah kok apa kok jadi putut? Lah kuwi nek kon bengak bungun ing jaba no wis ngampe enek wong deloki. Enek penonton sitoke kok edan yo. Cangkeme iki ra omong e. Jadi aku ini dagel kene duit malah lucu. Lah melok deh yo 5,000 kade. Dengi mayang neng Gunung Kawi. Ragebelekan ringin dasir. Deh sak joke melok unjuk rasa luar biasa. Oke we bangga. Hakewi rucite galing nuwun sewu lho po Mas Petro sindeni sok-sok. Nah sindeni bimbingno bengi tanggapan melok dalang campur sari nang omah terus kesibukane apa dikira sindeni ora ibu rumah tangga yang betul-betul baik. Mbak Nur, bumbune jangan lodeh ya apa. Gambil niku, Bah. Landang. Brambang bawang tempe bosok uyah laos ngene. Dong salam. Terus lombok uyah gula sithik. Terus? Nek kula pun Mbah niku. Oh ya ora iso. Lah napa, Mbah? Ramok wae tumbar ya ora sedep kok. Lali ta tumbare. Ya nganggo tumbar wong jangan lodeh kok. Oh nggih, Mbah. Wah ngono. Kados jangan terang njenengan iki. Lah iso ngono kudu enek tumbare nek perlu wani pete. Ben ngerti ya. Wong-wong ayo Mbak Pujiani nuwun sewu. Nek anakmu diare mok kapakne, Mbak. Disontekne teng dokter, Mbah. Wah, ibu rumah tangga yang ora ngerti anu pertama pertolongan. Ya diweni ora licik, ora lolos. Juk pujiatun. Nek bojomu gak patek ngeh, mok kapane. Ala apa ta? Tut kowe ndalang ping pira Banyolan iki rung tau enek kok ben. Omongno dagelan-dagelan ge ben duwe ngene iki. Ngono. Wis ora. Blong-blongane iki ngono. Tek tek sek. Monggo gendhingipun Bu Pujiatun. Anu Mbak Pujiani sik. Lara. Petingane kok mesti ana ya, Kang. Eh? Petingane. Oh, ana mesti. Kaya almarhum Mbak Yuku kae nek wis serpek lasem terus apa ki panjenengan kae? Apa? Tekamu besok kapan? Oh, anu apa kuwi? Semoyo. Anu lagu sing kripta Pak Narto. Heeh, semoyo. Heeh, semoyo. Mbak Yu sing saiki wis Witeng tresno karo ning kono ki karo nggodhok teh lho. Jalaran sejaku lino Mbak Kayune ngono iki rencana tahun 2001 Pak mantep ngguri kene tak tuki kompor wajan. Dadi Masuk bakul wah. Petingane iki ana-ana kok dewi-dewi ngono. Nggon ku sindenke petingane goceki kuping. Jengger suara petit. Kupinge ngampe koyo lawa kae dawa. Monggo Bu Pujiatun.
Wedding gue. Aku ini wong derek ke mas mantep mulai tahun pitu papat pitu pitu Pak Anom walu pitu. Jadi sindennya ngapal pilih nek ngentut gak tak tok nih ngomong ben ada tanda tanya apa mas? Sampean ke tau ngomong Mbak Narto ki yo sok keliru ngibarat ke wong numpak apa sih? Kudune yo basa Jawa ngomong lho sampean ki apa to ke? Endi? Taratamtu. Nggih. Tartamtu. Ha kudune nek jawane wis mesti. Lah nek ngibarat apa? Ing ngulon aku. Hah? Ambuh Ron. Ya ya karo kangkole guyu kekelen. Kala Mas mantep kala. Taratamtu. Ngono ki terus apa kae? Kudune wis mesti. Lah nek ngibarat ki apa ya kudu diganti Jawa ing ngulon. Apa iku? Lah barat iku kulone. Ayo, tutuk e. Ayo, monggo. Nggon iki. Lah ya diweni sithik-sithik ngene iki. Cocokne karo anggaran ki tak suwek-suwek ne. Dadi nek sampean kan ngangoni sak yuta ki ben sungkan ngono lho. Oh, patu-patu-patu-patu. Ya ampun. Ora ngono. Fotomu sing ning kae kae Mas, obate gantinen. Kan lah saiki nek wis kadon ngene ngono yo wong kowe yo ora tau nuwun sewu mumet ora tau gerah waja yo ora tau. Apa larane dadak lapor kowe? Ora ngono mok tuwi ngene terus kadon rumah sakmu kok gak jumbuh karo kesehatanmu. Genen obat kuat. Paling ora peloles ngono kan. Teoles. Obat teoles kuwi lho, fotone ngono ki lho. Yo. Mangga, mangga Bu Puji. Puji atun. Terus ibarat ya ibarat wong numpak perahu kok dadekke dindak Semarang we nggih Pak heeh mayange kapan Mas heh sampean ngastone sok kapan ya nek mau nanggap cerewet. Oh, kena mong cekoyo ngene kok. Halah. Ayo aku mbok kowe kuwi, kena gerih sulan wayangan saiki kok ora. Mbok wayangan. Tenan lho iki. Aku pupung barado lemah lho. Hah? Piye? Dus. Nek kowe mantol arep melok mangan lemahku, ayo ngono. Gah, nek biyen kok dalang ki ya amen to, Kang. Kan ya dipikul deboke ngono kae dalang amen biyen nak yo. Oh, anak-anakku Gandapatra kae. Ndolopo kae Gandapatra kae biyen ya amen. Mun nek preamen lha Mbah Gunareka biyen jan. Lah Mbah Gunareka. Gandapatra kae kok jenenge Gandapatra mayare bakul ngogas kae lho. Nak anu guri blek nyepu wedang ngene terus diarani Gandapatra. Bareng saiki yo enek lho dalang yo model kaya ngono kuwi. Aku yo ndelok dengenane mayang ning punden kur nggo saron terus apa ki balungan sitok gong gedhe sitok gendang wis enak ngono ana masa pandemi ki luaris turut wong anu kuwi danyang-danyang kuwi nang gone punden-punden lho mayang kok ana pedanyangan gone kuburan-kuburan ngono la iya la kuwi sing kena diapusi ya kuwi ngono jare nek ra mayang nek ra wayangan ku danyange ngamuk ngono. Akhirnya sak desa sing delok ya kur wong 6 karo panitia ngono. Leng nong leng nong leng nong leng nong leng nong leng ngono kae lakone Babat Wonomarto. Tur babat tindase. Lakone. Monggo sing ditute, Mbak. Iki jenenge Banyolan, ngene iki jenenge Banyolan nyeser, Tut. Nah. Apa duwe we dagelan ngene iki. Iki enak karo mas, ora karo Mas mantep ora tak tokne. Tak irit-irit.
Yo. Ayo nu bali Mbak Nur. Ayo. Bali. Yo Nur. Lumampah tanpa Tampane Dendang Semarang Mas Gede. Rumangsaku pantes wayangan bengi iki. Tenan sing delok ya kur wong pira? Penutupan ya kaya ning punden modele. Modele kok ning pedanyangan modele. Rumangsane sampean pantes tenan. Di apa? Kowe nyapung kowe dhewe ya golek lho kaya melok cerewen. Musuhan wiwit biyen iki lho. Aku no, ya wadine aku rumangsa kalah, kowe no wis mlebu muri. Bakul sate ngobong sak omahe aku. Tenang kowe. Sate sing dibakar wedhus e sak omahe. Bar kobongan itu malah sugih. Itu sokongan. Awi. Mangsaku karo wong sitok wis ora enek dame. Eh biyen ki lho. Saiki kok renek to Kang Banyolan wayang nyeser. Eneng wae. Enek sampean. Dalang saiki gak kaya renek paket. Lah wis dintekke nggon dagelan urip kok. Kelingan banyolane Mbah Bencok. Apa? Reng. Apa to? Nyapa susu yo putih. Emang yo enek sing coklat bagong ngono. Ora iso. Susu coklat iki mergo wis diweni coklat. Ning susu iki kodrate putih. Susu wedhus, susu babi, apa meneh susune wong mesti putih. Kuwi sebabe apa? Urung enek widalang nganggo. Mergo sing ireng jere mentil ning tengah. Tenan. Nek ra percaya tilik ana kok teko omah karo nilonan sinden-sinden. Oh iya ya ngono. Wis kok sak kecap. Sing ireng wis mlumpuk nang tengah. Monggo langsung Dendang Semarang. Yo. Temah. Temah